Ngomong apa sih iki? Ngomong tang opo ya untu sih jane. Wah, digeret iki lho. Apa sih? Ngomong tang opo ya untu lho. Apa sih? Le alah ngejak grandong ta iki. Walah, koyo si ono ayo mat sing koyo penogo, kok kene. Tenang. Pamitan dhisik karo mbae. Mbak Gombrek. Bang. Niki kula badhe grandong, Bang. Kula badhe nyuwun nomor asak kopi BT-BT nggih saged, Bang. Kersane tembus wulak-walik, Mbah. Nanti rek iki. Mbak Gombrek kok gak metu-metu iki. Kokelan raimu. Apa lo ngene iki gara-gara togel, Cak? Lah dalah ketek oglenge metu.